saiki sik cilik-cilik kawos pinter brai. Nah ngene panggah apa? Ceweke sik cilik-cilik kok wis pinter Brai. brai, heeh. Alis dikerik idep ditambahi tapi nek kedawan malih kaya idepe mati. Mulane aja kakean pola. Alhamdulillah. Ya iki sing digoleki ya. Coba. Tekek lorek ndase ireng senajan aku tuwek isih iso ngarep. Wah, demenane tekek lorek ndase ireng. Ya yo larati sampirne mae cedak diampirne Nuwun $1000 kawula ngidung kidungan kula boten namung contoh kados ing dalu niki artinipun kangge Brambang sak sen telu ayo bangun negaraku besih desa iku aja digawe sembrono setiap tahun ayo hampir sagarku warasan nek bersih desa wayang kulit ayo ditanjakno uga lawak senajan elek aja dilang dukuan pulih sawise bersih desa muga-muga masyarakat kabeh sabar lan nrimo sabar nrimo setitilan ngati-ati muga-muga sedulur pulih penak gone goler kali cilik nek banyune santer ana kali gedhe kok ya banjiran aku biyen sik cilik dulur wis diwulang
bareng wis gedhe dadak rapian rapi loro kok sik kurang ae delok arek wedok saiki macak yo ayu ayu mula tak goleki uga cek gampang kadang-kadang dipameri dhuwit 500 wis trujana aduh wis entek ayo golek liyane ndak digawe dangdut ya ah wong wedok sing besengut nek blonjo kurang seweke katut bareng sing wedok eling sing lanang ditabung marung aku seneng karo sing tukang ngendang lungguh dikle sikile jikang tabuhane tangane yo kok yo tukang gender lungguh dingklek dengkule sing dijejer mula nek nabuh tangane kok jejer-jejer bareng grayaki tabuhe ning pucuk jleber seneng maneh dadi tukang ngegong tabuhe lungguh metongkong tabuhane sing pentu jenenge egong grayaki tabuhe pucuke jledong nyupain tenda ketiban cendela namung seman